Dulu, Pak Bar. Bapak selamat Alhamdulillah. Monggo sakderengipun pengajian kita wiwiti nyuwun hadiah Fatihah. Yang sepisan kagem Pak Sudar Salaan almarhum, ingkang nomer kaping kalih kagem Pak Slamet putrane Mbah Wito ingkang keparingan ganjaran sakit, muga-muga tinggal dipun paringi mantun kanthi barokah wausan Fatihah. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyyatin sholihah wa barakah. Wa ila disifai Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahman Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladina An'amta Alayhim Ghairil Maghdubi Alayhim Waladdallin Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Al-Fatiha. Alhamdulillah. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walau qatalakumul ladhina kafaru lawallahu al-adbara thumma la yajiduna waliya wala nasira. سُنَّةَ اللَّهِ الَّتِي قَدْ خَلَتْ مِنْ قَبْلُ وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا. وَهُوَ الَّذِي كَفَّ أَيْدِيَهُمْ عَنْكُمْ وَأَيْدِيَكُمْ عَنْهُمْ بِبَطْنِ مَكَّةَ مِنْ بَعْدِ أَنْ أَظْفَرَكُمْ عَلَيْهِمْ وَكَانَ اللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ بَصِيرًا. Walau qatalakum lamun merangi ing sira kabeh sapa alladzina wong-wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina bil Hudaybiyah ana ing Hudaybiyah lawallau yakti padha mengo ladina ladbaro ing buri tumma layajiduna mengkora nemu ladina walian ing wong kang wasani ya'rusuhum kang jogo sapa wali ing ladina wala nasiron lan ora ana wong kang nulung. Sunnatallah lawan sunnah Allah
Masdarun mu'akkadun limat munil jumlah qoblau sadurunge masdar min hazimatil kafirin sing keplayune wong-wong kafir wa nasril mu'minina lan oleh pitulungane wong-wong mukmin. Aisana gawe sunnah gawe tindakan sapa Allah Gusti Allah dalika ing nasrul mukminin sunnatan rawan sunnah allati ya sunnah qad qolat kang temen wis kliwat apa lati mingko bluseng sadurunge perang Hudaybiyah walan tajidalan ora bakal nemu sira di sunnatillah maring sunnah Allah tabdilan ing den ganti minhu sangking Allah wa huwa ta'ala iku alladzi zat kaffa kang nyegah ladi aidyaum ing tangan-tangane ladina angkum sing sira kabeh wa aidyakum lan tangan-tangane ro kabeh anum sing ladina bibat peni Makkah ta ana ing jerone negara Mekah bil Hudaybiyah ti ana ing tanah Hudaybiyah mimpa di an adfarakum sing saito merkolehake Allah ing sira kabeh lim siladina fa inna zamanina zatamne 80 minum sing ahli Mekah iku tofu padha tawaf sapa wong 80 bi askarikum kelawan barengan karo tentara nira kabeh liusibu supaya mekenani sapa wong 80 mingkum sing sira kabeh waqadu mongko ngalap sapa wong 80 wa analan kepriyeto wa atalan teko biim kelawan wong 80 ila Rasulillah SAW wakolalan ngecolake sapa Kanjeng Nabi sabilaum ing dalane wong 80 kana apa dalika iku sababu sulhi dadi sababe suluh perdamaian wa kana Allah lan ana sapa Allah bima ya'malun barang kang amal sapa ladina iku basiran mirsani ilya iwatai alam ya zalora kingsir kingsir Allah mutawasifan persifatan bidzalika kelawan basiron hum utawi ali Mekah iku ladina ya wong-wong akeh kafaru kang kafir ladina wasatu hukum lan nyegah ladina ing sira kabeh anil masjidil haram sing masjidil haram ay anil wusul sing tumeka ilahi maring masjidil haram wal hadiyalan kewan kang kanggo mengkono hadiah maktufun iku den atapake ala kam ngatese lafakum ngatese lafalkum makufan kan den keker mabusan makufan ale den keker mabusan alun ku al ayab luwa yen to tumeka apa mengkono hadiah mau ma'illahu ing panggonane hadiah makanau Allah dimakan yun aru kang den beleh apa hadiah pindel makan adatan dalam adate wa huwa iqal aramu tanah aram ya tulun tu aka apa istimalun istimal batal istimal ini ku batal istimal jadi nek nang Mekah niku nanggone Mina iki ana sing jenengane Jabal Kurban. Jabal Kurban iku papan sing kanggo nyembelih kewan-kewan sing dikurban lan kewan-kewan anu apa jenengane? Kewan-kewan dam tamatuk. Nek wong kaji Indonesia okay, kajine kaji tamatuk. Lah mula kaji tamatuk kuwi kudu bayar dam. Bayar dame rupa wedhus. Kuwi nek jaman semono regane 300 real. Mbah nek saiki 3,5 ya. Anu. Kuwi engko njur terus di pasrahke karo wong terus bisa go saka kelompok ngimpun wong pira engko terus tuku wedhus nang pasar Mina engko terus dikon gawake nang kon Jabal Kurban niku terus nang kono ana tukang nyembleh niku terus dipasrahke wong niku awake diwaca saka siji iki kurbane wae si A iki apa jenenge dame wae si B sak piturute niku diwaca
Tiang Mekah niku nek nyembelih wedhus, nyembelih unta niku ora wong loro telu kok ijen kok. Unta niku disembelih dhewean, mboten ora kaya mbok dhewe kan sapi yo dibrukke di klikung barang nek mriku mboten. Sapi tah unta wedhus niku namung tiang setunggal tok. Dilalai unta niku ya masyaallah. Anggeran disembelih kok diabani kok ya mapan. Tekon jekem sikile ngarep iki ditekuk terus ndase dangake ngene iki. Ha sing nyembelih ya teko kepenak teko godho ki ngono teko buatuk jres. Wong bendune landhep banget. Wong sing nyembelih wong ireng-ireng kok gedhe-gedhe ya nggo katok abang ya Pak Amri. Jan medeni wae kok gali. Niku sedaya kewan. Niku sedaya kewan ngoten niku nek nyembelih. Nek wedhus niku teko tempang sikile ngarep siji ambruk terus mbleh ngoten. Niku nangkon jabal, nangkon jabal kurban niku tempat kanggo nyembelih. Niku masyaallah blumbangane sing ge nadai geteh niku karo ambane karo latar masjid niki ombo mriko. Niku mongko kebak geteh niku. Mangke lek ilange wong lemah kan buat sakit nyerot. Niku mangke disoroki. Gue bego niku. Sing nyorok iki ya imam masjid wong serbanan jubahan kok. Ini nyupir bego nyoroki geteh. Jadi nek wong mriko niku supir bego barang niku nganggo jubah nganggo serban. Nek wong kon dhewe kan sing nganggo jubah nganggo serban iki lak imam masjid. Lah nek kono supir bego barang niku ya serbanan. Wong malah kula niku gak sing umroh tahun pira nika arek lunga nang Tanim niku nyewa taksi niku kali bojo kula niku karo wong pira kae wong papat. Sopire niku nggih jubahan nggih. Nggawa serban ya apa nyuwung Arab. Ah terus mlaku. Mandang mlaku leren nanggon toko buah ya aku lak ngomong, "Ke Buna, mandek sih aku tak tuku buah-buahan." Mandek. Ah terus kula medun karo bojo kula niku nanggon toko buah niku. Ha niku kok supire iku kajinan ngono kono. Lek nguyah kok ngadeg dadar. Jane iki kaji keranjingan iki. Lek nguyah niku ngadeg. Ah masyaallah ayo. Jenengane wong Arab wong pakeane aneh lakune ya. Masyaallah. Niku kula nyemerupi gambar Kang niku. Jadi wong kula niku nek dong tekan Mekah apa mau ibadah haji apa umrah niku nek dong arek lunga umrah niku lak senengane ya karo kanca-kanca kunjo arek do umrah kurang. Niku nek jaman kaji niku anggar anak muni umrah niku khususnya wong wedok-wedok niku mesti melu. Cuman gandengan kali bojo kula niku niku do melu mesti. Ah kok mbok nganu tumut liyane mawon Bu. Mboten wah ngomong nek nganu nek ndere Mbah Sulikun iki senenge iki lek iso omong-omongan karo supire Arab. Ya senajan ora ngerti karepe ning ngerti krungu lek omong-omongan niku do seneng. Kang Tolib bareng anggar umroh lak ngintil. Ya Kang. Wong sugih lho niku. Estu wanek nang masjid Mekah niku anggar ana wong jaluk mesti ngoyak niku. Wong ireng-ireng do njaluk nang ngoyak kula. Kula lek omong cara Arab lak diambake ora ngerti. Ka sing di dhuwit kae tak atine. Wong niku tekan jero masjid doyan. Ki wonge ana. Sanen iki seneng lek kaji niku anggere iso omong-omongan karo wong mriko niku seneng. Wong kula keleres kisah niku. Jir sopire niku bocah enom bagus niku rambutnya niku terus digundul. Niku terus rampung ibadah haji lebar umroh niku. Lebar napa lebar barang jumrah nominal. Niku terus tak takoni
Cara Jawane sampean ya wong Mekah ini Mas. Heeh. Lah sampean ki tunggale piro? Aku tunggale 36. Jadi bapak ibu bojone telu manak rolas-rolas. Tunggale ra takoni 36. Lah niku ning masyaallah kula lek gumun ngeten. Anak 36 niku lanang wedok kabeh iso apal Quran lho Kang. Niku lek didik pripun ya. Monggo nek delokke wong Arab niku nek ngaji Quran apalan niku jan kaya dolanan niku kok. Karo gurune ki engko lek kon ngapalke jak mlaku-mlaku nang masjid niku digandeng ngono kon momuni terus disimak karo mlaku-mlaku gurune nggih ora ngerti Quran mau apal Quran kok niku. Niku carane ngapalke teng mriku kok niku. Lah niku sing tak takoni sopire niku. Tunggale 36 apal Quran kabeh masyaallah. Kula niku ya anu nang ati niku wah masyaallah. Kepengin piye ya isa di anak akeh kok iso do apal Quran kabeh ngono kuwi. Lah niku nek cara ndelok hadise Kanjeng Nabi ya jan sing gampang bapakne mbokne wis bebas kontroko wis to. Mergo syafaate Quran saka anak-anak niku pun wis nang akhir terus masyaallah. Wong nek kula sampean iki nang kene iki di anak loro telu tekan 6 kowe wae didik wangele ra jamak-jamak kaya Kang ya. Aja meneh kon kapal Quran kon ngaji turutan ya. Jan lek menyat ki angele pol. Alhamdulillah kula panjenengan iki monggo. Sakniki iki wis mancine wis mangsane nek kula panjenengan iki do golek sangune awake dewi-dewi aja nganti keteteran sak mangsa-mangsa ditimbal iki ya sak duwe-duwene nek wis nggawa sangu niku insyaallah kula sampean iki nang kono kok ora banget lek nganu kangelan. Nggih antawisipun nggih sangune nggih kaya ngeten iki. Ndak banluhur do lungguh niat ngaji. Soal hasil karo orane ngelmu niku ora diwajibake kok kula sampean niku. Lek ngaji wajib, ning pintere niku mboten wajib. Mboten wajib. Luwe-luwe sadina niki dina ingkang terakhir. Insyaallah nek kula sampean panjen lek nata ati niku bener. Iki kula yakin berkah Gusti Allah iki arep disokke teng sampean kabeh niku. Hum utawi ahli Mekah iku aladina wong akeh kabar waso tuanil Masjidil Haram aladia. Maqufan ayabluqa ma illahu. Alam alaula rijalun dipare lamun tanpa wong lanang-lanang mukminuna kang padha mukmin wanisa lan wong wedok-wedok mukminatun kang padha mukminat iku maujuduna maujud bima kamal kufar lam taklamu wong mongko ora bakal ngerti sira kabeh hum ing ladina bisifatil iman anta tau hum yen tong ngidak sira hum ing ladina etak tulu mateni sira kabeh ladina mal kufari bareng-bareng wong kafir lau adina lau udina lamun ten idini sapa lakum sira kabeh fil fathi dalam bedah negara Mekah batal istimalin tu batal istimal minhum sing lafal hum fatusi bakum mongko mekenani ing sira kabeh minum sing ladina apa ma'arratun dosa ai ismun dosa abi ghairi ilmin tanpa ilmu mingkum sing sira kabeh bikan kotlu wa dhamma irul ghaibati ta pirabra dhamir ghaib iku lisin faini kate pandan loro e bita kelipi zukuri kan nglindhake lanang wa jawab laula te jawab laula iku madhufun den buang eh la adina idin Allah lakum fil farhi lakin lam yudan tapi ra idin Allah fi in dalam farhi kina idin arikalane mengkono mau liudkhila atrapun nglebokake sapa Allah fi rahmatin dalam rahmat Allah man ing wong
ya sa'u kang ngersake Allah kal mukminin kaya wong-wong mukmin al-madhkurin lau tazayyalu lamun padha bedakake tamayyazu padha bedakake sapa ladina lil kufar la'adzabna yakti niksa ingsun alladina ing wong akeh kafaru kang kafir ladina minum sing ahli Mekah min ahli Mekah ina idin arikalane mengkono tazayyalu ya anadana ento idin ingsun lakum fifatnya yang dalam bedah negara Mekah adaban aliman kan siksa kang larakake mukliman id ja'ala ridatake Allah muta'alikun bi adabna alladina ing wong akeh kafaru kang padha kafir ladina failun ku fail mi kulubihim dalam atlanya amiyata ing angkoh angkoh ku ya apa ya keras wong kok jan angkoe pol hamiyatal jahiliyah iklawan angkoe wong jahiliyah badalun minal amiyah waya ta'amiyah kusadu mulai nyegah kufar an-nabi yang kanji nabi wa ashabau lan ashabi nabi nyegahanil majidil aram isai majidil aram fa'ang zala mengkonurun nabi sopa Allah sakinah tau ing pengantengan tengi Allah ala rasuli yang seutusani Allah yakni kanji nabi wa alal mu'minin ala ni ngasih wong-wong mu'min kabeh fasolahu mongko podo nyuluh sopo mu'mininum ing kufar ala ayah utin seyento bali sopo mengkono kufar mingko bilin tahun ngarep walam yal akum lan orang nusul ing kufar nal amiyati saking angkoh ombama barang laiko kang nyusul sopo al kufar wong kafir hatta yukotilum sehingga merangi sopo mengkono ladina ing kafir wa alzamahum lan netepake ing mu'minin al mu'minin kalimat takwa yang kalimat takwa rupanya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waudifat lantin sendekake di dofakila takwa lianna satemne kalimat takwa iku sabab buah lianna satemne la ilaha illallah iku sabab buah dati sababi takwa wakanulan onola deneko akoloh berhak biak lan takwa bil kalimat minal kufari sing wong-wong kafir wa ala lan aline takwa arfu tafsirin wa kan Allah bi kulli shay'in qaliman mutarini alam yazal rawa kingsir Allah mutasifan bidzalika kan aliman wa mim ma'lumi ma'lumi Allah ta'ala nam mu'minun iku alu aline takwa jadi uang iku iso di arani wong sing takwa kapan wong iku wis ngucapake kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niku sebab kalimah sing marakake dadi menungso saya tambah takwane kapan menungso iku oleh okeh oleh nyebut-nyebut maca-maca kalimah la ilaha illallah mula Kanjeng Nabi le dawuh kowe kabeh padha nganyar-nganyarno imanmu para sahabat sahabat matur carane nganyaraken iman niku dos pundi Kanjeng Nabi supados iman niku saged anyar Kanjeng Nabi le dawuh aksiru min qauli la ilaha illallah kowe ngokeh-ngokehno maca kalimah la ilaha illallah kapan uang ki okeh lek maca la ilaha illallah ku imane anyar. La okeh ki sepira pelanggerane cara ngendikane para ulama. Okeh wong dikir, wong maca istighfar niku paling ora iku sak majelis niku ping 70 ambalan. Dadi cara maca istighfar ya paling ora sak majelis ya ping 70. Cara dikir ya ping 70 niku insyaallah nek cara ngono kuwi diadatake di biasaake niki dadi lantaran iman kula sampeyan ki sansaya anyar laqad sadaqa yakti temen wis benerake sapa Allah wa rasulahu ing utusane Allah arru'ya ing impen bil aqti ro'ya ro'a preso ngimpi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi naumi
ing dalem nalika sare. Amal Hudaybiyah ing dalam tahun Hudaybiyah. Qabla khuruji sadurunge metune Kanjeng Nabi. Anau satemene Nabi kuyat khulu ngimpi mlebu Nabi Makkah ing negara Mekah. Wa ya Kanjeng Nabi wa ashabu sabri Nabi aminin kale padha aman. Wa ya lukuna lan padha nyukur sapa mukminin wa yaksuruna lan padha guntingi mukminin. Fa baro kabar Kanjeng Nabi bidal ka impen ashabu sabri Nabi. Fa fariu mongko bunga sapa sahabat. Falamma kharaju arkamat sahabat mau Kanjeng Nabi wasadaum lan nyekain Kanjeng Nabi sapa kufar. Pilkutai biawara jaulan balika sapa sahabat wasakolan reko soal insya Nabi apa dalika mengkon oleh bali wah arobalan mamang sapa badul munafikin bagian wong munafik nazalat mengko temurun apa ayat wakolu bil aki mutalikun bisodako au alun minar ru'ya wa mabada tafsir wa tafsiri ru'ya. Wa malata dekhuluna yakti bakal mlebu temenan sira al-Masjidil Haram ing Masjidil Haram insyaallah lamun ngersakake Allah litabaruki krana ngalap berkah aminin ale padha aman muallikin atur padha nyukur rambut sira asakum ing sirahira kabeh ae jami usur ya kabehane rambute sira wa muqasirin lan padha gunting ba'da su'ur yang sebagian rambutnya sirah wa huma utawi mu'alikin lan mukosiri ni ku'alani dati al-karune mukotero tani kang dikira-kira ke karune la takhofuna ora podo disiro kabe abadan salawasi fa'alima mongko pareng peruh Allah fisul in dalam suluh malam ta'lamu barang kau ora podo ngerti siro kabe minas sholais yang kebagusan wajalan dati akallah min duni dali kalian ad-dukul ail ad-dukul fathan koriban ing pembuka kang cedak wate fathan koriban kufat ku kaibaro bedai negara kaibar wata'ak kokot dan dati nyoto paru ya impene Kanjeng Nabi fil amil qabil ing dalam tahun ngarep dati Kanjeng Nabi diparingi impen gila dati kenyataan semua ngimpi ini kok setahun. Ini mongkok sing ngimpi Kanjeng Nabi anak kula sampean lak karepe lak ambengi ngimpi esuk teko ngono to. Wong kek Kanjeng Nabi wae letih setahun kek dadi kenyataan kok kula sampean kok kesusu. Ya teko kabeh dibalekke nang Gusti Allah. Wong ya pancen sing jenenge impen ki ana kalane impen sing hak. Impen hak niku pancen saka ngersane Gusti Allah. Ning ana impen niku sing impen pancen drewulu. Ah sebab arek turu lek madang ku wargen. Terus lek turu ya teko gletak ora mapan. Lek merem ya ora ngerti. Wah, terus bengi ya pas turu ngimpi. Ditekwani wong wedok ayu. Macak warna-warna nggawa tas kebak duit. Terus weh ke sampean nyongkang iki rejeki saka Gusti Allah. Ah sampean lak nang jerone impen lak senenge pol. Mandang lilir melek aja bulane sing tong jejere ngono bantal bodol. Iki jenenge ngimpine iki ngimpi ora. Ora genah iki. Ah wong nek sing impen sing insya Allah diparingi impen hak ki ya lek arek sare ki ya saura-urane ya maca-maca njur terus syukur-syukur sadurunge sare ki urung batal wudune terus mapan sare anjur maca-maca apa ayat kursi apa fatihah apa surat ikhlas apa istighfar ya sak derajat pangkate niku niku engko nek kebablasan turu upamane oleh impen biasane cok impen ingkang sae, ingkang leres ngono lho. Ana wong lek turu wae ora mapan, mongko wetenge jan wareke pol. Asine ngimpi nggih mboten genah niku. Lah mulo gandeng. Gandeng kula sampeyan iki panjenengan wong Islam. Ya monggo
impen ki aja diyakinke banget wong. Biyen kene iki ana bocah ki nek apa-apa kudu ngenteni impen. Upamane dikontang mbok ngene, nggih mangkene, Pak. Ngenteni apa to, Pak? Mangke nek dereng pikantuk impen kok dereng. Dadi apa-apa sing ditindakke kuwi sing nganggo dasar impen. Mengko kadang-kadang ora mesti bener niku. Wong impene wong kados kula sampean iki lah ya ora mesti impen apik ta wong impene wong kokean dosa. Huwa utawi Allah iku alladzi zat arsala kang utus sapa ladhi rasulahu ing utusane ladhi bil huda kelawan pitutuh wa dinil aqli lan agama kang hak liyudhirau supaya nglairake Allahu ing dinil aq ai dinil aq ala dini ing atase agama kuli kabehane din ala jami bagi latihan sekabehane keri-kerine agama wa kafalan wis nyukupi sapa billahi Gusti Allah apane syahidan oleh nekseni innaka saktemne sira Muhammad iku mursalun wong kang den utus bima dukira barang kang den tutur apa makama qala Allah taala Muhammadun utawi Nabi Muhammad iku Rasulullah utusane Gusti Allah khabar mutada waladina temo agama usatane Kanjeng Nabi ayo ashab-ashabin nabinal mu'minin mutatan khabaru iku asidda upodo keras-keras giladun keras-keras keras alal kufari ing atasi wong-wong kafir layar amunahum ora welas sopo amengkono ashabum ing kufar ru'ama utur podo asih-asian bainahum antarane poro ashab khabarun sanin mutaatifun mutawaduna terpada sehasian kalwali dikoyo wong tua ma'al walati satane anak bahasa ini dokleru kok zaman Kanjeng Nabi sahabat keras-keras ini kerasnya empan-papan keras ini terhadap wong-wong kafir sing pancen mungsoi agama Islam ini karo podo-podo wong Islam ruhama'u asih-asihan. Asa iki ya ana gawe kok ajaran apa aliran keras. Asa iki kok sing dikerasi kok ya kancane dhewe wong Islam. Ha iki apa ya njur manut Quran pokoknya nyebal saka Quran jajal. Iki zaman akhir pun mboten karu-karuan. Kaya peristiwa Jakarta ngene niku. Mati tekan sebenarnya lah urung rampung to kan. Sing jenenge Habib Rizik ya jadi tahan. Aki kok sing dikerasi kok ora malah wong kafir. Kok kancane dhewe wong Islam. Terus Den. Lah nek ngono kuwi nek cara ayat niki ya terus jelas kleru. Nek nafsiri nek dipraktekke kaya ngoten niku ya tetep kleru. Sahabate Kanjeng Nabi bersikap keras terhadap wong-wong kafir sing pancen ora seneng karo agama Islam. Itu memang keras. Nek karo padha-padha wong Islam sae mbuh suki, mbuh melarat, mbuh pinter, mbuh bodho, nek kan padha Islam tetep hubunganipun sae. Malah justru nek wong sing pinter meroh wong bodho iki malah duweni melas. Wong sugih ora wong Islam sing melarat iki duweni rasa. Nah, setengah saking tetengere sahabate Kanjeng Nabi iki mau tarahum merusira hum ing para ashab tabsuruhum ningali sireng ashab rukaan khali padha ruku sujud cantur padha sujud halani khalkan yap taguna leruk kok le sujud podo mureh mustanapun yatlubuna
padha mulih fadlan ing kanugrahan minallah sing Allah waridwan lan karidan. Le salat niku pancen golek ridane Gusti. Aja-aja saiki ana masjid kok salat kok malah nang dalan. Niku jajal pripun cara sampean? Wong masjid lega kok malah salat kok nang dalan. Lah ya mateni lalu lintas to niku. Anjir nek salat kok nang dalan iki njur golek ridane Gusti Allah ndaan. Niki. Dadi sakniki wong niku do kleru lek matrape ayate Gusti Allah. Ketoke arek ngetokke islame ning kleru lek matrape niku kleru. Lan sabe Kanjeng Nabi iki do rukuk sujud ning nang papan panggonane. Mila nang kene dingentikake Gusti Allah nang Al-Qur'an. Para sahabate Nabi sing do rukuk do sujud ning nang papan panggonane iki mau simahum fi wujuhihim min athari sujud. Tetengere para sahabat iki mau raine iki do metu nure. Nure padang-padang sebab sekolah betileke sujud. Aja-aja nek sing sujud nang aspalan kuwi lak. Engko nek tangis kok sujud lak bathuke ketok abang. Ora putih metu nure ning malah abang menganga. Sebab salah patrape. Muta'alliqun bima ta'allaqa bi al qabar ay kainatun ma'uriba. Hal antati almin domiri domiri ma al muntakili kang pindah ilal khobari maring khobar zalikal wasful madkur utai wasuf kang den tutur iku matalum contone para sahabat sifatum iku fit taurati dalam taurat mutataun wa khobaru wa matalum te contone ladina mau fil injil in dalam injil mutataun khobaru kazarin kaya dini gogo akhroja kang ngetake zarin sat ahu ing anak-ane zarin bisukuni ta'afat ka farokohu fa'azarahu mongkong watake mengkono sopa Allahu ing zarin bilmati wal kosri kawahu wa'anahu wastaghlado mongkong tadi gede apa dapuran mau walado kandel apa dapuran wastawa mongkong tadi kuat kawiya kuat wastako malan jejek ala suki ngasih dangkele zari usuli jam usakin yuk cipu kaleng gawa ake apa amangkono zari azuro aing wong kang podo nandur azuro aku kang podo nandur maring zari likus nih bagus zari masalah kayak contoh Allah sahabat radhiyallahu anhum bidalika kan zari ya nam sahabat kubata unga syafi kilatin site wa dokfin lan apes fakataru ake sahabat wakowu lan kuat sopo sahabat alasanil wujuh ingat sebagusnya wajah. Jadi perkembangan para sahabat lenderek Kanjeng Nabi kuwi Gusti Allah gawe contoh kaya dene tandur. Tandur kuwi nalika diceblokke jan ming sak wit ning mandang wis diopeni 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 suwe-suwe tandur mau metu anak-ane. Sing maune iki ming sak wit. Jir dadi manak-manak-manak kadang-kadang iso dadi tekan pitung wit. Sak dapur niku cok ana pitung wit. Lah iku Gusti Allah lek gawe contoh tikelane wong amal bagus ditikelke 700 iki ya dicontoke kaya gogo niki kaya napa? Pari niki. Pari ini asalnya ming saklas disebar tukul sakwit dibedol dipindah nong tanong sawah terus akhirnya digarap dadi mana-mana dadi metu pitung wit. Pitung wit itu jenenge dapur. Saya munggah saya masuk dhuwur akhirnya pitung wit niki ngetokake wulenan dewi-dewi. Dadi asalnya saka saklas ning jero marang stro urip-urip berkembang dadi metu pitung wuli. Nah, sak wuli iki nek diitung cara ngendikane Allah fi kulli sumbulatin mi'atu khabah. Saben sak wuli iki ana 100 elas. Anjir nek elas iki mau ana 100 elas sak wuli
Mongko ping pitu kuwi njur ana pira, Kang? Mongko kuwi asale ming saka gabah saklas mandang digarap apik akhirnya dadi metu 700 las. Ora beda amal. Amal kula sampean iku kadonge ya amal saamalan ki ya upaya ya ming siji wong ming saamalan. Ning krana apike niat, apike lenata ati, iki akhirnya dadi metu ganjarane karo Allah ki diparingi ganjaran tikel 700. Dadi saamalan ning dadi panen ganjaran 700 ganjaran. Iku contoh-contohipun wae. Luweh-luweh niki mangke sekedap malih kula sampean iki wis arek ninggalke 20 Ramadan memasuki nanggon Asrul Awakhir. Mlebu nang 10 akhir Ramadan. Mulai mangke dalu iki wis mulai ngancik malam selikur. Lan iku nanggon Asrul Awakhir niku nek cara dawuh Kanjeng Nabi kula sampean iki kon kudu nggunakake kesempatan awit teng mriku niku ana amalan-amalan sing karo Gusti Allah ditiklake ganjarane. Tengah saking iki tak cicil saiki wae engko ndak lali. Mulai mangkih dalu. Nanti tekan sok malam akhir Ramadan, berarti 10 wengi nggih. Niku kula sampean do padha biasakno nindakake sholat sunat Lailatul Qadar. Sholat sunat Lailatul Qadar niku lek nindakake sak lebar jam 12. Bab Lailatul Qadar niku metune lebar jam 12, mboten wonten Lailatul Qadar kok metu lebar isya mboten. Nggih. Dadi lek nindakake sholat niku wektune lebar jam terserah jam 2, jam 3, jam pira monggo ning sak lebare jam. Lah Kanjeng Nabi maringaken dawuh. Salat Lailatul Qadar niku nek dawuh Kanjeng Nabi rong rakaat. Ning wacane ditemtokaken. Apa? Rakaat pertama lebar maca Fatihah rampung maca surat Ikhlas ping 7. Jur mengko sing rakaat ping pindhone nggih lebar maca Fatihah maca surat Ikhlas ping 7. Wis sampun rampung sujud tahiyat, nek wis rampung tahiyat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, aja nggeser pelungguhane saka tahiyat akhir. Ning kula sampean didhawuhake maca astaghfirullah wa atubu ilaih niki ping 70. Dadi wiridane niku astaghfirullah wa atubu ilaih niku ping 70. Nek kula sampean lek nglakoni iso apa ngono, Kanjeng Nabi ngendikane Gusti Allah arek paring pangapura kabeh dosamu lan dosane bapak mbokmu. Dadi kula sampean nglakoni salat Lailatul Qadar niku kejaba di ngapura dosane kabeh dosane bapak mbokne ya melu di kejaba niku Gusti Allah utusan malaikat kon swisan gawe gedhong nang swarga sing dicawiske kanggo sampean nandur tetanduran nang swarga sing dicawiske ya kanggo sampean gawekake bengawan nang swarga sing unjukane ya dicawiske kanggo sampean. Kanjeng Nabi dawuh, nek kowe niku lek nindakake salat Lailatul Qadar ki pancen bener-bener ikhlas, kuwi mengko kula sampean nek arep mati sadurunge pecat nyawa iki karo Gusti Allah diweroi papan panggonan sing arep dienggo. Dadi arek mati niku mun diweroi kae lho Kang, papanmu, kae gedhongmu. Niki sampun dipun semerepaken sedoyo. Kenikmatan sing ajeng diparingaken pun semeraken sedoyo. Sehingga mengke tiyang niku nek kadung ketungkul kesengsem karo kenikmatan swarga,
sak durunge mati, mula mati metune nyawa sakaraga iku ora krasa lara blas. Iku paedahe nek kula sampean do gelem nindakake salat sunat Lailatul. Wis apal ya, Pak ya. Niate ya teko usoli sunatan Lailatul Qadar. Rakaataini staglake blati lillahi taala. Iku sing sae mboten sah jamaah, Kang. Teko piyambak-piyambak. Senajan lanang wedok teko dhewe-dhewe. Nggih, ora semang jamaah. Nggih. Wacane saben mendekat. Liku bar Fatihah nek maca surat Ikhlas ping 7. Dadi nek rong rakaat berarti surat Ikhlas ya ping 14. Mangke nek ampun rampung salam aja miser sekolah lungguh takiat akhir itu tetep ijeh lungguh karo panjenengan maca astagfirullah wa atubu ilaih. Nong ati kula sampean nalika maca astagfirullah wa atubu ilaih iku pasrah bongkoan karo Allah, ya Allah Gusti mugi sedaya dosa kula panjenengan paringi pangampunan. Atine mung ngono kuwi tok. Iku ngendikane Kanjeng Nabi hebat Gusti Allah lek peparing karo wong sing gelem lakoni salat sunat Lailatul Qadar. Ya wis aja nglakoni ya Kang ya. Ini ya kadang-kadang lali to nek ora dilek ya. Omong setahun sepisan kok. Nggih napa ten? Nek ora dilek ki lak ya lali. Mulane mulai mangkih dalu. Do biasakno nindakake salat sunat napa? Lailatul Qadar. Ini ku praktekke kaya ngoten iki wiridane namung astagfirullah wa atubu ilaih. Lagipun maos astagfirullah meniki istighfar menika lakon kaping 7 dodok lali ngitung lajeng mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Ning diupayakno aja nganti kurang saka ping 7. Nek langkung malah mboten. Iki niku lek nglakoni nek ampun lebar jam 12 dadi upamane sampean sare njur pun nek pas wungu arek apa sahur kae ayo engko salat tahajud ya njur kek nglakoni salat relatif. Insya Allah nek kula sampean iku pancen atine merempeng tenan karo Gusti Allah dilalae bengi ditangekke kok. Anjur nek wiridan-wiridan liyane apa to nek ngendikanipun Kanjeng Nabi nalika dipun maturi. Kalian Dewi Aisyah, Kanjeng Nabi nek teng Lailatul Qadar ingkang kedah kula waos menika menapa? Kanjeng Nabi lek mucali namung gampil kok. Kowe ngokeh-okehno maca Allahumma innaka afwun karimun tuibbul afwa fa'fu anni. Ngkon ngokeh-okeh ki maca niku. Jadi pancen isine nang malam Lailatul Qadar niku kula sampean kon ngokeh-okehke njaluk ngapura maring Gusti. Bab niku pancen malam-malam ingkang mustajab nang asrul awakhir. Nek tindakane Kanjeng Nabi sak kawula werga niku menawi mulai malam selikur menika nek dalu kathah le lenggah teng masjid. Mboten nate wonten dalem. Kathah le lenggah teng masjid. Niku sak kawula werga. Masuk zaman Sayyidina Ali napa nggih ingat. Keluargane nek mulai malam selikur ngantos akhir Ramadan niku nek dalu kathah anggenipun lenggah wonten masjid. Mesti disebut Asrul Awakhir. Atine kula sampean wong awam ya nek arek nang masjid suwangi-wangi ya ora betah ya Kang ya. Ayo teko sak derajat sak pangkate. Oh ya butuh gawe panganan barang to. Ya yu. Wong wedok-wedok barang nek kon gogok nang masjid terus ya
Esuk rong botol nanti panganan ya yuk. Nggih napaen. Ayo. Ora keto gawe-gawe rengginan. Ning pokoke sing pokok niku nggih niku kula panjenengan lek nglakoni salat Lailatul Qadar niku dicantelke nang ati tenan. Kula gadah keyakinan Gusti Allah tetep badhe ngijabahi kok dateng penuwunan kula sampeyan kabeh. Anggere awake dhewe iki lek DPDP karo Gusti Allah niku tenan. Zalika utai wasful madkuri kumataluhum contone para sahabat sifatum Witaurati wa mataluhum fil injil kazar inakro jasad awfa azarahu Wastaglado ala suki yuji puzurro aliyagidho bihimul kufar Wa ada janji sopa Allah Gusti Allah Aladina ing wong akeh amanu kang podo iman sopa ladina Wa amilulan amaladina sholihatin pira-pira amal soleh minhum sayang para sahabat ayo sahabat laman mamin iku libayanil jingsila litabid dianlahum satun sahabat kulum iku bisifatil madkuroh maghfirotan yang pengapuran wajron lan ganjaran adiman kang agung aljannatu rupani suwargo wahuwa te maghfirotan najron iku liman kati wong batahum saya sahabat ayat dan alih-alih fi ayatin dalam ayat jadi nangkene ana ayat Allah ngendikake wa adallahu alladzina amanu wa amilus sholihati minhum maghfiratan wa ajran adzima. Jadi nek kula sampean iki klebu golongane wong iman gelem nindakake ngamal bagus nang asrul awakhir utawa nang 10 akhir Ramadan iki kula sampean dijanji karo Allah bakal diparingi pengapura lan paringi ganjaran sing agung. Niki janjine Allah. Nang kene keterangane tafsir wa huma liman ba'dahum aidon. Iki ora mung kanggo sahabat tok balik kula sampean. Ora nek nganti ora gatekke kok kaya rasane kok iman-iman ta nggih. Nggih mboten. Lah niki mulane muga-muga awake dhewe iki mung garek sak pertelon iki diparingi ana kekuatan. Ya kekuatan lahir ya kekuatan batin. Bab lahirnya kuat, nek batinnya ora kuat, ya wegah lah arek tangi kok ya kan ya. Gini badan. Ini batinnya kuat, nek lahirnya ora kuat, gering lah ya. Angen-angen toh, arek tangi ya nyatanya ora kongang. Mula ya, nyuwun karo Gusti Allah, muka-muka nonggon 10 sing akhir Ramadan iki kita-kita diparingono kegiatan sing ngersani Allah, lahir lan batin. Iso nyempurna akil ibadah maring Gusti Allah. Alhamdulillah. Manirohim Al-Babul Arba'una utawi bab kang kaping nomor 40 jadi bab terakhir iku fi fadilati sobri ing dalam fadilai sobar indal musibati nalikane kena musibah. Kula sampean iki nek dong kena musibah didawi kon sabar. Kanjeng Nabi dawuh kala Nabi sallam asobru utawi sabar inda sodamatil ula nalikane kawitane musibah wakola asobru te sabar iku indam sodamatil ula nalikane kawitane musibah wakola sallam laukana ramun ana pasobru sabar iku rajulan diwujudake wong lanang lakana iku ana apa sabar iku rajulan kariman wong lanang kang mulya. Pakola sae salam ida apa kae demen sapa wadan kawula ibtala nyoba wong abdan bibalain kawan jubo
ladawa akang rano tombo lau ketibala bain sobar lamun sobar sopo abdu ijtabau mongko milih Allah yang abdu wain rodia lamun ridho sopo abdu istofahu mongko milih sopo Allah yang abdu. Jadi Gusti Allah ini kadang-kadang ini arek ngersaki kawulani dadi kawulo sing keperak karo Gusti Allah kuwi cobane abot. Kadang-kadang wong jajal tak coba lara stroke. Niki dicoba lara stroke kok sabar. Abali nang Allah. Ya kaya ngene iki kabeh iki pancen peparinge Gusti. Kok atine sabar bali nang Allah. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi, wong iki mau bakal diangkat jadi kekasih Gusti Allah. Jadi kasih Allah. Tapi lek iso sabar ya wong sabar kuwi ya abot kok ya nang ya. Apa meneh kok dicoba lesu ngono jane sabar angel tenan ya Kang ya. Nggih Kang. Apa sawi lah ya lesu ta yu. Ah kadang-kadang ya cok ilang sabare ya. Wong anake sing cilik wae ora apa-apa kadang-kadang di sentak-sentak kok. Dadi jenenge sabar niku pancen nggih mboten enteng. Soban niku pancen afrat. Mula Kanjeng Nabi le dawuh Gusti Allah nek arek ngersakake kawulane dadi kekasihe diuji, dicoba. Dicoba sing werna-werna kok dicoba kok sabar ha iki sing bakal diangkat dadi kekasihe Gusti Allah. Waqala sallallahu alaihi wasallam mata jar'a abdun jur'atan jar'a abdun jur'atan Abdulamu utama indallah min curati ghaidin saking curai pegel kadoma kang empet wong ing ghaid ibtiqa awajillahi ta'ala krono murih awajai Allah ta'ala waqala sallallahu alaihi wasallam asabru ta'i sabar iku wasiatun wasiat min wasiat Allah ta'ala sing wasiat Allah ta'ala berdi bumi Allah man sapane wong hafal kang ngreksa man ing wasiat naja selamat man wa man sapane wong doya hanya ya ke mane wasiat halaka mongko bakal rusak sapa man wa qala sallallahu alaihi wasallam au khabari wa yusafa ta'ala ila Musa marang Nabi Musa bin Imran alaihi salam ya Musa Nabi Musa man sapane wong lam yardo kang ora ridho man bikodo ikan kodo ingsun walam yasbir lan ora gelem sabar man ala balai coban ingsun walam yaskur lan ora gelem syukur man nak maing nikmat ingsun wal yakrut mongko becik metuwa sopo man min baini ardi antarane bumi ingsun wasama ilan langit ingsun wal yatlub lan becik ngulek man lau marawata golek ala keteman roban yang pangeran siwa iliane ingsun. Dadi Gusti Allah nate dawuh karo Nabi Musa. Musa kandakno karo wong-wong. Nggih. Sapa wae wong sing ora rindo maring kodokku. Dadane kaya kula sampean wong lanang-lanang iki dikodok dadi wong lanang. Iki lak kodoke Gusti Allah to? Sing wong wedok-wedok ya dikodok dadi wong wedok. Iki kula sampean kanthi kodhe Allah iki kok ora nrimo. Ha kok ora nrimo, pirang-pirang terus saiki wong lanang macak wedok. Enten apa mboten? Wong wedok macak lanang. Enten. Aku jenenge ora nrimo maring kodhok. Lah wong niku nek ora nrimo kodhe Allah ditambah walam yasbir ala balai tak paringi coba kok ora sobar ditambah meneh walam yaskur ala nakmai diparingi nikmat ora gelem syukur iki Allah le ngendika
kandakna Musa karo wong-wong kon metu saka bumi lan langitku. Ndak iso kula sampean. Kon golek pangeran liyane aku nek pancen ra do gelem. Ditantang karo Allah ngoten iki kira-kira sampean sakit napa mboten? Nah nek kula sampean kon metu saka bumi langit Allah kuwi njur arek metu nang ndi? Mboten sakit. Niku sangat-sangat anggenipun Allah ndawuhaken dateng kawulanipun termasuk kula sampean dadi kawula ikon ajar nampa nrimo maring kodar kodoke Gusti Gusti Allah. Njur diajari kon padha sabar nek dong dicoba karo Gusti Allah. Ya cobaan iku werna-werna, urip niku cobane kathah. Waras sih kadang-kadang dadi coba kok. Kula sampean paringi waras. Karena nyatane warase ora geng ibadah kok. Mengge maksiat, lha ini namine pun coba. Dicoba waras ning ra lulus ning. Waras lha. Dadi coba iki kadang-kadang waras iki coba. Nyatane diparingi nikmat waras ora gelem syukur malah maksiat lha. Iki termasuk coba. Dadi coba niku werna-werna. Kadang-kadang awake meno ya waras ning karo Gusti Allah dicoba, ora ndhe dhuwit. Wong ora ndhe dhuwit ya coba lho kanggo awake dhewe ngene mboten. Anjajal, pas ra ndhe dhuwit sore-sore ngene iki anake sing do ajar poso kan njaluk dhuwit gitu ku sate ngono sampean pri. Wah yo jan. Bangken iki ganjel kok ngene mboten? Iya termasuk coba kok ngoten. Dadi cobane menungso nu werni-werni. Ring kula sampean kabeh iki nek iso melek matrapake, iso nglakoni kesabaran maring cobane Allah, Gusti Allah le janji tetep kula sampean iki arep didadekake kekasihe Gusti Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam asabru indal musibah iku bitis imi ati darajatin kelawan 900 derajat. Jadi wong disubo kok sabar iku diparingi ganjaran 900 derajat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam sabru saatin tasabar sa'ai khairun minad dunya wa ma fiha. Kuwi apik timbang dunya sak isine. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam as-sabru tasabar kala arba'ati aujun patang wajah. Sabrun siji sabar alal faraidi ngaseni ndakake fardhu. Dadi kula sampean iki nek jenengane wong sabar nindakake fardhu iki ora tau ninggal ngono lho. Ku siji. Nomor loro as-sabru alal alal wasabru wa bondi sabru alfar wasabru alal musibah lan sabar nalika kena musibah. Nomor 3 wasabru ala adzan nas sabar nalika digawe lara karo padha-padha menungso. Ya ana to wong tetanggane kadang-kadang tangga ki cok arep diapi ana kaya ngapa ne wong pancen senengane ki cok gawe lara. Kene iki lek niat iki jan niat apik. Ah. Aku iki diparingi rejeki tak sedekah karo tangga-tangga sak derajat pangkatku niate lak sae to niku. Sing kono dhewe iki. Ning wong sing tangga sing ora seneng ki ora butuh engkong ora sudi. Ana berang. Niki niku jenengane uang nih tonggol nih ayo digawe apa nih tetep beten sakit nompon tetep gawe loro. Aku mantang wis ngono siji liya dina meneh diparingi nikmat sedundum-dundum meneh wah kaya tak wehi puraya wong wingi tak wehi palah meneh ngono. Wong nek tak wehi meneh meneh ngono meneh aku tambah pegel wis cacat-cacat liwatane ora tak wehi ning kok tak timbangane tak wehi dadi maksiat. Tenan ora diwehi wong pancen diwehi malah nyerike. Wah lebare malah munamuni sing ora karuan.
Jadi ya panjen ngomong tonggoi kadang-kadang angel. Gini hoten. Tonggoi wong purna-purna to nggih. Ya ana tonggoi sing ngomongane gampang, arep piye-piye ki teko maklum. Ning ana sing jan ciriwit banget. Sing jan angel dimongi ana. Mula Kanjeng Nabi le dawuh, ya kuwi. Sobar yo ana werna papat. Basobrun alal fakri, sobar nalika dicoba melarat. Hanjiki patrape dewi-dewi. Fasobru alal faroid, sabar netepi fardu iku taufikun jenenge taufik oleh pitulungane Gusti. Dadi kula sampean diparingi langgeng lek poso kuat esuk tekan maghrib esuk iki tercetha-cetha kula sampean oleh pitulungane Gusti. Sampean diparingi kuat ngaji awit tanggal 1 nganti tekan saiki diparingi ora pedhot mengko semono adohe niku termasuk pitulungane Gusti Taufik niku sabar nindakake fardhu niku jenengane taufik.